بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت lan demi nyekti lamun nekani sira alladzina ing wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitaba ing kitab nekani bikulli ayatin kelawan saben-saben ayat ma tabi'u mongko ora podo anut sopo alladzina kiblataka ing kiblat iro wama anta lan ora ana sapa sira iku bitabiin wong kang anut kiblatahum ing kiblate alladzina wama ba'duhum lan ora ana sapa setengah alladzina iku bitabiin wong kang anut kiblata ba'din ing kiblate setengah. Wala ini tabakta lan demi nyekti lamun anut siro ahwa'ahum ing piro-piro kekarpan napsune kafir kitabi yakni alladzina utul kitab mim ba'di ma ja'aka ing dalem sause barang ja'aka nekani apa ma ing sira bayane ma minal ilmi saking ilmu innaka setuhune sira id
dan ing dalem nalikane mengkono manut iku laminadz zalimina nyekti setengah saking wong kang padha ngani ngoyo kabeh iki terusane ayat masalah kiblat ingkang nerangaken melai jus kali niko saya kulus sufaha uminan nasi ma wallahum angkip latihimul lati kanu alaiha dituntun dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kados pundi tata carane ngadepi ahli kitab yakni wong-wong kafir Yahudi Nasrani. Tos pundi carane ngadepi bahayae tipu dayae wong-wong Yahudi, tipu dayae wong-wong Nasrani sing cara sak mangkin sedang digalakkan, diusahakan etok-etok semua agama sama. Tapi kula sampean kedah ingat bahwa Allah Ta'ala sampun dawakan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudallin nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi Al-Qur'an sing jelas jelasaken, Al-Qur'an sing saged mbedakaken. Lah di antara ini ki, demi keagungan engsun, hey Muhammad, upamane wong-wong kafir ahli kitab iku sira tekani ayat apa bae kang nuduhake bener ira ana ing perkara kiblat. Artosipun cara sak mangkin. Argumen apapun cara sak mangkin. Alasan apapun ya. Seng diajukan kepada orang-orang kafir, wong Yahudi, ya. Kafir-kafir Yahudi, kafir Nasrani, walantardo angkal Yahudu, walan Nasoro, hatta tatabi amillatahum. Niki diajukan alasan apa pun ndak bakal bisa nerima. Dari wong sing dawuhaken Gusti Allah Ta'ala demi keagungan ingsun, upamane wong-wong kafir ahli kitab iku kek ono ayat opo ae wis, ayat opo ae tukno wis. Di dalam masalah kiblat ini tukno sak penjalue
Wong-wong kafir ahli kitab ora bakal anut kiblat ira krana angase, krana bencine. Padane umpamane sampean dakwah ke kampung, ya. Umpamane krana alasane umpamane sampean sayang wiritane kesuwen. Ya. Wis langsung ngaji koyok penataran ke balai desa ngono to wis. Mari acara ini kita buka dengan bacaan basmalah. Mari bismillah. Saudara-saudara yo tetep gak ngarame melok. Ya. Umpamane sampean gawe bengi mamane Israel di tengah-tengah bulan Ramadan sampai Idul Fitri, ya, diserukan hanya dikutuk, hanya dikecam, tidak bakal direken. Sing paling ditakuti orang-orang kafir lek wis wong Islam iki mentali mental sahabat wis. Apa mental sahabat? Ndak ono maneh kecuali perang. Ndak ono maneh wis. Gencatan senjata, PBB, ya. Semua negara mengecam, negara di demo ndak bakal jawabannya sayang sudah terlanjur darah-darah Yahudi tidak bakal bisa nerima. Nek wis aten-atenane menungso iku koyo Yahudi menungso iku napa maghdub alaihim waladdo. Mangkane kula sampean lek kapan berhadapan kali muslimin-muslimin sing istilahi kadang-kadang niku gak seneng sholawat, gak seneng tahlil, ya, gak seneng ziarah kubur, sing jare bid'ah, jare haram, jare kufur. Iki kula sampean katene nyampe no keterangane delok dhisik iki. Iki menghukumi haram apa timbul karena kebencian apa karena gak ngerti? Lek karena gak ngerti kali jelas notok. Oh tiba oleh ono dalile wis mari. Tapi lek muncul lagi muncul teko benci mboten saged tuwas pak pegel ya kaya wong Yahudi niki kaya wong Yahudi wong-wong kafir ahli kitab ora bakal
bakal anut kiblat ira krana angase lan seliramu ora bakal anut kiblate wong-wong kafir ahli kitab iku. Dadi dhewe yo gak bakal manut awakmu, lah awakmu yo gak bakal manut dhewe. Sami kula sampeyan kali nalika dakwah. Dadi ki masyarakat iki napa ana mental-mental sing koyo ngeten iki. Kulo sampean durung-durung dakwah niku. Masyaallah teng mriki niki berat perjuangan kulo. Koyo-koyo wis berjuang koyo Bung Tomo ngono model. Mriki niki pun kulo rintis bertahun-tahun. Iwuh yang mriki niki. Contoh sing paling contoh, sing paling contoh wangkot dukuri wangkot niku wis digambarno kene Al-Qur'an. Dadi keneh mulai teko kufar Quraisy Yahudi termasuk Nasrani tetep gak oleh kulo sampean muni iwuh lah mboten enten kalimat iwuh. Kadang-kadang kula sampan supe lan lali wazan mauzune tuntunan sing ana gegene Al-Qur'an. Apa soale terkecoh ambek perkembangan lek cara digambarno wa gharrat humul hayatud dunya. Lan siji ne ora bakal anut marang kiblate siji ne. Artosipun seliramu wahai utusaku Muhammad lan pengikut-pengikutmu ndak bakal melok kiblate Yahudi Nasrani lan kafir ahli kitab Yahudi Nasrani ya ndak bakal gelem melok kiblatmu wis ndak bakal sampai kapan sampai dino kiamat ndak bakal ndak ono niki demi keagungan ingsun sumpah Allah taala ya demi keagungan ingsun Allah yen sira Muhammad anut apa kang dadi kesenengane nafsune wong-wong Yahudi sakwuse sira nampa wahyu saking Allah ya sira umpama anut mesti dadi wong kang zalim wong zalim intah wala in tabata ahwaahum mim ba'di ma ja'aka minal ilm innaka laminaz zalimin. Demi Allah, demi keagungan ingsun, lek awakmu anut ya apa sing dadi kesenengane wong Yahudi sakwuse awakmu oleh wahyu. Lek kula sampean saiki sing mau sampe sing ngono lek kapan awakmu anut sakwuse weruh ilmu berarti awakmu innaka idzal laminadz zalimi. Dadi kene mriki niki sing diuji kekuatan kita niki. Dadi wis eruh iki hukume ngene iki hukume ngene iki hukume ngene iki hukume
dawa iki lahire kanggo Kanjeng Nabi Muhammad. Nanging hakikate kanggo kabeh umat Islam. Lan napa mustahil Kanjeng Nabi niki melok wong Yahudi, mustahil. Sing diengetaken adalah kita umat Islam. Dadi sapa ngerti hukume Allah yen iki haram lan iki wajib, ya ro nuli wong iku anut apa kang dadi kesenengane masyarakat, lan wani ninggalake hukume Allah tegese ngerti yen haram nanging krana marmake wong liya nuli ngukumi wenang wong mau uga kelbu wong jenenge Al-Qur'an niku sibghatullah, gemblengan Allah, metode Allah, sistem Allah, iki sing kudu dipupuk. Lah terus pemupuan niki lah engko sing dadekno lek jare Al-Qur'an, ya kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Lah niki mupuk ya napa carane salate gak kaya wong umum, ya apa bagi waktune supaya ana peningkatan, ya apa Al-Qur'ane supaya gak ketinggalan. Akhirnya apa? Akhirnya kula sampean dadi wong sing istilahe paling boten iki pancet. Pancet iki padahal rugi. Secara otomatis ibaratnya diperlukan doa, doa wirid, wirid ya. Di samping Al-Qur'an ana zikir, ono selawat, ono lah. Gek ngeriku nekulah secara otomatis dengan sendirinya supaya dadi wong sing takwa nang Allah. Lek wis takwa nang Allah, gek mriku akan terjadi. Wa mayyattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapane wong sing wedi Allah, Allah pasti memberikan jalan keluar. Lan Allah bakal paring rizki secara tidak tersangka-sangka.
garis alut-alutan masyarakat. Ya no. Situasi ini sak mangkin sepet. Ya no. Biasa mulai bulan 8, bulan 9 ngeten iki pasar. Padahal ini adalah unen-unenane wong o. Secara zaman wajah tahu kita Imam Kadhati layak turham mukma kudir yakuni Allah Ta'ala ya memberikan jatah rizki ini tidak ada hubungannya ambek bulan 1, bulan 2, bulan 8, bulan 9 ya situasi pasar gak ada pasar durung ada pasar ada utanto ada segoro gak ada pasar bedane kanggone wong muta utake biasa ngeten mantun diatin sepet Allah Ta'ala kaya rezeki gak tergantung mantun diatin durung diatin gak ono diatin wurung diatin ndak ono hubungane lek kita balik nang gelem introspeksi dandani awak awak iya apa carane dadi wong sing iman. Nah, disinilah kena apa sampai ke ngene khutbah Jumat iku dadi syarat wasiat takwa ittaqullah. Napa? Saking repote dadekno awak iki wedi nang Gusti saking repote sak umur khotbah Jumat sampe lho khotbah Jumat syaraté syarat rukuné wasiat takwa sak ayat rong ayat Al-Qur'an ittaqullah ben Jumat cocok no ambik daun Al-Quran ini mang. Allah Ta'ala dawakan lek wis awakmu wis eruh hukum eruh Quran eruh Allah Ta'ala eruh Kanjeng Nabi Muhammad eruh Tauhid terus kok si melu-melu koyok wong-wong sing gak ngerti iku ya berarti awakmu iki wong-wong sing ternyata ketemu memang muarae melorot itu teko subuh ku karat-karit Quran ku gak waca blas mari ngono biasa selawatan selawat full darusan biasa mari isya sembahyang tarawih 20 rakaat saiki kadang isya aku gak sembahyang terus dikei sepi mantul liatin yo wis pantes sangat pantes nemen pantes pantes sih justru lek rame iku keli biru kesimpulan akhir kena apa kok roto-roto masyarakat muni lek mari riyo ya kok sepi nyambut gawe soalnya memang ibadah ya sepi ngerti nah biasa sama nangan-nangan hebat bulan Ramadan ni, isa sembahyang 20 rakaat, gak kerasa, gak kerasa. Begitu Sri Yoyo, gak tahu sembahyang isa.
Ramadan mudal-mudal. Sampeyan bayang lo Ramadan. Saking rame nih wong ibadah ya, sing gak tahu salat subuh, sing gak tahu maca Quran, sing gak tahu maca selawat. Maca selawat. Subhanallah, sarung-sarunge mudal. Berase mudal, sarunge mudal. Ya. Begitu mari reo ya wis. Gak ono sing muncul. Gak ono kabeh. Yo. Wis aja takon. Wis terpaksa nggadek no TV aku iki iso. Daono iki aja takon manis. Aku biasa marburu tak ganti grendel. Wis kaono. Lah gak ngerti muarae andelok angen-angen. Iki lek coro akal-akalan teko Ramadan kene oke sawan kok se ternyata memang sepi, masjid ya sepi, langgar ya sepi, sunnah-sunnah ya sepi, Quran ya sepi, iktikaf ya sepi. Mungkin nek cara bahasa menungso malaikat ngasu. Kok ngasu malaikat? Wis gak sing njaluk. Wis gak sing njaluk saiki. Mari gambarane koyo ngono. Lah dibalik nang mene? Mesine ukuran wong iman ndak ana ukuran ketergantungan kanggo wulan, kanggo napa? Suasana, kanggo napa? Iklim, kanggo lek cara bahasa mangkin tidak ada dimensi waktu. Sing ana gek dibak digambarkan cuma yahmadunallaha taala ala kulli siddatin waroho. Ciri khas daripada umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah apa? Selalu memuji-muji Allah. Isine muji-muji Allah. Dalam keadaan sidah, dalam keadaan panen, dalam keadaan kemarau, dalam keadaan apapun, tidak terpengaruh oleh keadaan niki miturut sak mesti. Lah adapun kene opo kula sampean kok mengalami kenyataane kok ngeten Ustaz, kenyataan niki, bukti niki. Ternyata kula sadian-sadian nggih order-order. Nah, berarti kalau sampean sih kena iklim. Kena iklim. Katut melok-melok kena iklim. Apa kok kena iklim? Nah, mungkin. Mungkin. Kalau sampean ya tasik seneng melok iklim. Nah, seneng ya melok iklim. Nah, ini sing ake mboten disadari lan gak diangen-angen dening menung kedadean kang mengkene iki bisiril fadha a'udzu billahi minasyaitonir rajim.